warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi dengan Bu Nur Channel pada kesempatan kali ini. Bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih, semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kali ini keseruan saya guys arep keren iki yo kenikmati bersama wae iki. Lek tuku kembang iki mbok minem. Iki mbok minem dodol kembang ya mbok minem. Sampean. Kilo mbok minem tak dungane laris-laris iki delok makarep papat mantas keborong ya mbok minem ya. Heeh. Yo. Piye? Motormu dalan kene apa piye? Oh, kono wis diekekno kono wis so. Lho kuwi. Oh, aku tak bandol. Ya wis sakno. Lah iya. Titip ya Pak Irul. Aku kok lali nggawa geran kadung ngene iki engko ora tak gawa barangku iki. Ya sik engko sik. Walah, apa neh? Kowe iki kok jan rang wong kesusu wae. Ya, wis mangkat yuk. Wis. Menuju TPU, tempat pemakaman umum. Nah, iki dalane. Anu iki HP ya, wis tak kok scroll wis enak ya. Iki aku enak kok. Iki kudu kenen tok gawe. Sakit ngono ya sih. Masalah banget ya. Alhamdulillah enggak hujan, aku masih muka. Alhamdulillah. Allah sakne muka panas. Kita cilik suweneng wisan. Pakai jalan menuju makan. Nah. Alane. Yes. Melulu. Masuk ngendi ngene, Pak? Pak ya kita nih amit sik. Sampai. Iki sapa dulur? Yasinmu suka nama Sati. Ya. Heeh. Terima kasih.